Tak pikir-pikir wong loro iki menungso ora. Walah, tak tawanane sik. Oh, lah modele ngene iki. kaya ledang banget tenan ning di omah iki lho. Sambil mirip-mirip ledang ngono ya ini barang wetune barang kaya rapi. Kasar mirip piye, Pak? Ketiga. Ono sing gede iki koyo ning gede. Ora ana iki ya dasare pelit itu kan. Yo. Sampai dulu lho. Rasane kaya pintangku lho, Mas Caca kancane kok ngene. Ayo kolu-kolu kok atuh selamat sih kono lho, Pak. Lah aku dhewe yakin ngerti iki jene wong iki ngono kuwi. Pamane ngerti aku dhewe ya wis males. Padahal oke lho bak semono bulake. Oke, lha iki rencana tandri opo to, Pak? Ya malah kaya kacang buk ya. Ya panis nek hujan ya pari no. Ya paling penting awake dhewe jedol iki jedol ngono wae perkara tangger apa-apa mbuh. Oh, ngono plok. Dudu ana kepenak aja ngono mah kesuwen wektune. Kok nek ora entuk tilas ndak seneni. Ora le ngono blok lah. Kowe kok nek ngomong ngerti-ngerti nesu kan aku nggo gaman ngene kari. Ora le masakan sule nggo gaman maksudnya nek kesuwen awake dhewe kan ya ora percaya karo duwe. Tapi nyambut gawe yo dientuke karo kahanane ngono lho. Iya, blok, iya. Bener seklar lho, blok. Kok jelas iki lho kok ngalan kok, blok. Apa ya matane ora ngulata kok lele kono. Lah mata mungkin ditok, blok. Lah nek ora karo ya iku gerang motan ning jero ngono. Oh, blok. Apa matamu jirang mati wae piye lho? Oh, lah ora ngerti kok ya kok rasa ngojo kok ya. Tak kira kan tak cal kira ono ngono lho. Lagi nyambut gawe ora nggo kebiunan mbeh. Oh, lho. Kowe iki ngulatno. Tak kira ki bonggol jagung nggih. Lah kene bagol jagung iki meneh gedene kaya neko-neko. Warnane iki lho blok karo iki padha. Lha saiki warnane jeneng sikil semene to Jawa jagung ngono kok. Iya. Ngono ya nyambut gawe kandhane kan mau kok malah tengeng ngesan. Karo yo blok. Lho sori-sori nek nyambut gawe iki lho serius ngono lho. Oh lah, kowe iki diorono. Lho blok. Lah iki bro lho. Lah Lah Jawa dirono kaya neko-neko. Engko nek marai musim kok malah bantingan iki mau silang kene nggo numpuk kene dia makane kono yo ora mosok berkerja wong loro ketemu kok gelut wae. Lho ora ngene to. Kowe iki lah mbok ora ngono lho. Aku yo ora ngerti. Anu kene sampe kene blok. Kene. Kene ho, kene. Ah ngono. Kita gebuk sisan yo, Blok. Ya Allah Gusti kene kok kecocok apa iki, Blok? Apa iki, Blok? Ayo. Wah, jan iki yo mbok ngati-ati, Blok. Tutup. Yo, wah ya ampun. Engko terkepiye iki engko? Pecah ya latar tuku. Yo mbok alat apa kari anu. Iki sih, Blok. Oh, ora. Isih butuh. Blok. Sing kena digunakake nggo nulis. Mlaku iki cah cengengesan. Oh, aku ora cengengesan. Es, ini bangunan sawah. Mbak Pak De. Pak De, enten es batu Pak De. Benten ada Kali ajeng tumbas anu napa? apa? Ngombene sing seger-seger ngono lho Pak De. Nggih. Heeh. Aku arep ning sawah sedina iki Pak De ceritane. Butuh ngombe. Oh ya, Nek sing ngombe sing seger-seger Pak De. sing seger asal ada es ya, ini yang seger, air putih mineral. Ada yang besar, kecil, seger kasih es. Ada ini juga seger manis. Heeh. Nah, ada yang ini.
Lah nek kira-kira ning cawah sedina iki cocoke Nah. sing seger-seger sing ndi, Pak De? Ini Mas. Bandulan nek diombe ngono ning tenggorokan kene. Nah, nggak nyegrak Mas, nggak nyegrak karena gulanya gula asli, tehnya teh asli dan ini dapat penghargaan the best. Makanya saya sangat ketagih. Aku pribadi minumnya ini Mas. Oh, iki produknya adoh mesti yang ini. Iya. Apa ya warung-warung desa-desa kene ya wis ana ngene kabeh to? Mestinya sudah ada. Tapi yakin ya Pak De iki Yakin. diombe ora marake serak. Nggak bikin Mas serak. nganggo es ngono ning tenggorokan. Tambah segar. Ya wis. Tambah segar. Tuku iki 5 wae, kan es batune loro. Oke. Tak ambil es batunya ya. Oke, Pak De tak tunggu. Oke. Soalnya sedina ya. Wah, panas ya Mas. Kasih es, bandulan kasih es tambah segar nyos. Buah. Oke. Tak ini kan ya Pak De. Ininya 5 ya Mas. 5 wae. Kok es semua anyep to Pak De? Enggak 10 tak sekalian. Loro anu 5 wae. 5 aja. Kira 10 sekalian biar sore ini nggak bikin anu loh Mas. Esnya kok anyep to Pak De? Ya namanya es no. Nek panas bukan es Mas. Wedang tubruk no. Iki diombe seger. Seger Mas pasti. Yang tenggorokan terus. Wah nyes pokoknya kayak kerasa. Terasa nikmat kayak di gunung ya. Iki nek sawah panas lho. Wah, buatan insya Allah sehat lah. Ora neng lah. Pak De. Oh, Wis kita ini monggo. penting kok Oke. dienggo ning sawah sedina Oke. terus Pak De. Wah, kurang mriki maling nggih. Wah, siap. Pokoknya nah Iki kan nggo bandul nang nggon gulu. wah, itu bandulan kelencengan ini Mas. Kelencengan. Ya wis ngono Pak De, iki sebelah awan aku arep ning sawah. Aku jaluk gelas iki. Oh, monggo. Bawa semua enggak apa-apa. Aku tak ning sawah sih Pak De. Monggo. Atur suwun ya Pak De. Sehat-sehat Mas. Nggih. Lah awan soalnya Pak De. Nggih, monggo. Orang ngerti panas saya dorang pulih. Kor. Ngopo? Wis iki jeng apa panas-panas sak ramule iki. Bener, kowe wedang. Heh? Wedang. Lah ngopo nek wis. Aku njaluk sakane wah panas nang. Lah bosku urung ngirim jare. Kok nek ngirim kok tak ijoling kok. Kok iki do kerja ora sang wedang iki piye juragan? Biasane iki dikirim nggih aku pesen takon ngirim ngono. Iki gandeng urung teko aku njaluk wedangmu kok nek anu tak ijoling kok. Ning semplok iku anu koro. Semplok ki lho ngomong dhewe juraganku nek masalah ngene lancar. Ger tangane ini. Ayo ngene lancar. Ning kuwi mau nek wedan jen blas ora tau dikeki. Ora mau, saiki ora. Oh, saiki ora to. Aku njaluk wedang kok tak ijoling kok. Nek padha njaluk wedangku. Heeh. Aku gelem ngeki. Heeh. Tapi sak ceret lho ngombene lho. Ora apa-apa. Nglatar. Lah saiki mosok aku ngopeni wong kerja ki entuk bayar kek lah aku arep ngurus sawahku dhewe urung kelakon. Tak kei ning gorak ceret ya. Engko tak ijoli nek Gelem? bosku teko. Arep wis sekarang. Ngap. Heeh. Ah! Wis. Halo. Aku. Heeh. Ha, Tak ya. ceret kene. Ya ha, Wah, setan tenan iki. Kene mangan. Koro. Sithik wae ya, War. Etong-etong nyangar. Nah, kan? Iki rasane. Lumayan ya. Iki jane ngombene iki mek apa, War? Ah, belum tahu dia. Ya urung mor mau diwae ngrasakne. Tekono ngomong sekampung kene, aku nak ngombe sing bangsane ora anyep, ora ces ngene iki, ora minuman enak, aku ora level. Ning tenggorokanku lho. Serak. Sombong amat. Iku ora masalah ngono ben-benamu kok rasa ki beda ki. Iki teh campur apa ngono lho. Minuman iki tak duduhi. Oh. Dadi waca, ada iso maca ta? Oh, lha kuwi ya bajingan tenan kowe iki. Eh. Mosok lah bisa nganggo iki lho, masa dilonggo nganti kesereten aku. Kene bae iki. Aku gelem jak ngeki kan gerak iso teret. Iki lho teh bandulan. Coba tak iro. Marek Alah, wis mongkok gur penginan nggone kancane. pantesan rasane enak tenan karo Oh, seger iya. tenan. Eh, Mula saiki bab kowe golek apa tuku wae sing
mereke kaya ngene iki bandulan kok ngene iki ning warung ngendi wae. Aku ki terus terang nek kon golek iki aku wegah. Nek golek ngene iki terus pawon oke. Tuku. Lah ya tuku ah. Plok. Mau mangkat ning sawah ki sarapan urung? Yo sarapan. Ya nak urung tak goke sarapan. Nah, kowe ketembumu yo kaya ngono tak padake tempe wae. Kepi to? Dhewe karo bolo ki tak siapi sarapan lho. Engko nak misale cak Bagyo ya urung teko ngombe-ngombe kene ra apa-apa. Wah, ya. Ning aku yo mbaleni masalah iki mau lho. Apa? Ngombe-ngombe namun kok seger tenan. Wah, ya jelas seger lho. Bocah ki makin tuku ke asline ki lho tukune ngendi ngono ate. Apa dasar nyepur ngono? Lah kok iki kok cerewet to? Wong sing mlaku cak Bagyo meneng wae kok. Lah iki masa pirang-pirang jam ake mulut teko wae urung sing pirang-pirang kok. Weh nak masalahe kuwi ger nesu wae ora to golek cak Bagyo karo gulu ngono sik ra apa-apa. Ora jane kuwi lemu tukune ngendi, Cak? Ora jare ning warung-warung. Lah iya kebangetan kabeh tak delajahi warung-warung kuwi lho, Blok. Jare warung-warung. Sampeyan mau ngomong tuku. Wis ceker ini ora ngomong weh. Oh iya. Mas ngelair aja mak malah Tuh, tuku. nanti tak gawake contone tak gowo meneh, Blok. Oh lah iya. Ditok wae ya, Blok. Ini yo kebangetan utek mulai basa men masa ngelai kang ngene yo gertuk kaya loro le. Lah saiki lek mung gawani dhuwit iki lho mau ke kono bung lah dhuwitku dhewe lho cekak. Duwite grepas yo tuku iki tok plok kowe iki. Lah wong mau warung iki kandhane lah kerep semplok ngono kowe entuk kok Kowe iki gek ngombe kono aja gerer rame wae. bangetan tenan kok. Ngelai aja wae kok sasusupan iki. Contone tak gowo. Menungso ora pakra iki ger dok. Oh sing wale plok. Mantep tenan pokoknya. Aku sesuk nang sawah tuku lokeh. Tak nggo stok ning omah. Oh, tenan iki ya, tenan ya, Blok. Rasane mantep. Bisa mana ning omah campuri esek enake meneh. Ayo. Isip iki ya. Sini pusing ora dadi pusing iki. Mumet ora mumet. Aku jan seneng tenan iki aku. Tak pikir-pikir wong loro iki menungso ora apa-apa. Walah. Bulane tangku kecer. Oh, lah Dari mataku lho. menungso ora apa-apa. Aku teka mbok wedangku mbok jaluki giran wedo ngombe do diombe dhewe karepmu piye? Lah itu loro jane. Lah ya ora jenenge karo bolo iya. Nawani wor leren sik ayo ngombe bareng-bareng apa piye? Nek nawani wong jenenge weteng wis sakmene kok ora urung tak jedot aku malah ora ngombe. Tak tawanane. Oh, lah modele ngene iki. Wong iki. Ojo mesake. Saiki ora ngelak to? Ora ngelak dadi kerjamu engko ora bayaran. Oh ya. Menungso kae to kerja tinggal ngombe gede. Kapok, jog panas. Teh bandulan. Seger tenan, mantap. Pisan Kas, pisan Kas. Mau ki gede sak trit ya. Lah iya. Yo ora mesak karo kancane ngono ya. War, njuk war itu ora. Apa meneh? Aku Lah wong mau wis tuku dhewe masa njaluk ngene Ya, kancane. Kupung klower temandang ora iruh. Tak colongi. Sakale yo enak tenan iki. Ya orang tanggung-tanggung buat isisan. Iki ndek kelawar. Konek golek iki piye? Lah banter-banter ya ora krungu wong iki. Ayo kek mulih. Ndak ayo datang kamu war. sip tenan ya. Engko tuku ya. Pli. Kuwi mikir pli, kanca benduk kok nang sawah malah teng korok ning ngono ngopo kuwi. Woi. Mikir wae malah marah, ora ngerti kancane ning sawah sampai panas-panas kaya ngene kok malah mlorok ning ngono. Walah, pli jan menungso apa jak ngomong kok malah meneng wae wis. Umat tinggal mulih wae.
apa meneh iki. Wah, alah. Ini ger bedas sak bagi ya. Ini apa cak ning ngono ki? Mikir. Lah kok malah geleng-geleng ngono wis tuwekan. Kumisan petakan pitik ger. Oh, alah cilik. Pitik fotomu ya sing ngono iki. Dak. Mulai iki sing nunggu makam kene berarti iki. Ya ngombe lah. Wah, jak ngobrol ya padha wae karo kita ya Mas. Oke. Ngobrol ya. Dak. Jak ngomong kok malah. Jak ngomong ora gelem semar. Hei. Wong apa udu iki?